ya Sang Prabu karungko lah dene menika kepetung manungsa raksasa tapi sanes sipate manungsa bangsa jin kan kepengin bales patine Darya Werkudara lantaran jin tarung kala menika kepengin sanes ninggah dhateng ing kasuwargan jati kan menawi niki dawuh katurun Sanjang Dirinata bangsa jin saged munggah ana ing swarga jati nanging kedah manunggal rumiyin wonten ing manungsa ingkang sabar tawakal trima-triman manungsa ingkang jejeg atine mila kaum tenane ingkang putra den paesi dados Arya Janaka dadene mantu nira inggih dados Brontajaya kapore nginjeng umpami serna medhal saking ing negari Ngamarta ingkang putra sedya paring dawuh kang ingkang rama sanalika Prabu Jin karungkala sumedya manjing dhateng ing lebeting kraton Gatana Kawarsa Bhayana